Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah alladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillah fala mudilla lah wa may yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadits kitabullah wa ahsanal hadyi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umur muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin finnar. Kaum muslimin ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, syukur sangat dumateng Allah Subhanahu wa taala ing pundi sampai detik menika, dinten menika kita kaparingan sehat wal afiat, ugi kesempatan kangge amal saleh. Ing pundi kalih perkawis kala wau modal nikmat sing kathah-kathahe menungso do lali. Nikmatani maghbunun fihi ma katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Puasa saged kita alangsanakaken, amal-amal saleh saged kita tindakaken, Al-Qur'an saged kita waos, qiyamul lail saged kita ayahi. Menika sedaya nikmat peparing saking Allah Azza wa Jalla ingkang kedah kita syukuri. Bapak saha ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah, ing mriki kawula badhe maosaken beberapa hadis ingkang magepokan kalian dos pundi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam menawi wonten wulan Ramadan lan menapa ingkang panjenenganipun ayahi lan amalaken. Saking sahabat Abdullah bin Abbas tarjumanil Quran habrul ummah ibnu amin Nabi sallallahu alaihi wasallam, panjenenganipun dawuh, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana ana sapa Rasulullah Kanjeng Nabi iku ajwadan nas, menungso sing paling loman. Nek wong cerita ning kene nek wong loman, Kanjeng Nabi luweh loman malih. Bahkan nyuwun sewu, mboten mungkin Allah Ta'ala ngutus utusan
menika sifatipun kok cetil, bakhil, medhidhit, walaiti, mboten mungkin. Mboten wonten para nabi lan utusane Allah kejaba sedayane loman. Nggih. Mekaten. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana sapa Rasulullah iku ajwadan nas. Sak loman-lomane menungso. Kalimat loman mboten namung terbatas loman kanthi duit. Kae loman, lebih biasa dundum duit, mboten. Mboten kudu loman kanthi panganan. Mboten khusus. Ning kalimat loman menika mencakup sedaya sing perlu dipun lomani. Sedaya ingkang loman wonten ing perkawis kala wau dipun puji. Termasuk loman ing dalam ilmu. Mulane Nabi SAW paling tuntunan idzastan sahaka fansahu. Idza arikalane istan sohaka dulurmu jaluk nasihat marang seliramu fansahu nasihatono. Boten pareng. Boten pareng medhit cetil ing dalam ilmu, kudu loman. Kudu dermawan ing dalam masalah ilmu. Oke. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, bahkan Allah Subhanahu wa taala ndawuhaken tingkahipun akibat awonipun tiyang ingkang ndelikaken ilmu ingkang Allah taala turunaken boten purun nerangaken dumateng menungso. Allah taala dawuh innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Sak temene wong akeh sing padha ndelikne ma anzalna apa sing wis sun tumurunake minal bayyinat saking keterangan wal huda lan petutuh. Mim ba'di ma bayyanahu linnas sakwise tak terangne marang menungso kangge menungso. Allah taala ndawaken ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Wong-wong mau dilaknat dening Allah. Dilaknat dening sapa sing bisa malaknat. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnas fil kitab ing dalam kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Lajeng Allah taala ndawuhaken illal ladzina tabu, kecuali wong sing tobat wa aslahu lan agawe bagus wa bayyanu lan nerangaken. Setelah sebelumnya menyembunyikan kemudian mereka menerangkan. Kecuali orang yang bertobat wa aslahu dan berbuat baik. Bagaimana cara berbuat baiknya? Wa bayyanu, dengan menerangkan. Ya. Faulaika maka wong-wong mau atubu alaihim sun paring taubat. Wa ana tawwabur rahim lan sundat sing moho paring taubat nampa taubat zat sing moho welas asih. Ayat menika jelas ancaman kangge wong sing ndelik ning ilmu. Nggih. Wallahu taala alam. Ugi loman ingkang kamaksud loman ing dalam lobi, loman ing dalam manfaat, okay? Loman ing dalam skill lan keahlian. Menika sedaya terpuji kangge tiyang ingkang anggadhahi sifat loman, loman ing dalam sedaya manfaat. Bahkan kanthi jelas sangat Allah taala ndawuhaken menungso niku jejere menungso ora bakal selamat, ora bakal beruntung kejaba lek wis slamet saking kikir,
Selamat saking bakhil. Selamat saking cetil. Allah Ta'ala ndawuhaken wonten ayatipun wa may yuqa suhha nafsihi faulaika humul muflihun. Wa man lan sapane wong yuqa sing kajaga reksa suhha nafsihi saking kebakhilan kekikiran dirinya faulaika mongko wong-wong mau hum ya ulaik iku al muflihun wong sing untung. Ora ana wong sing untung kejaba lek slamet saking kekikiran. Kikir ing dalam ilmu sehingga nerangne, kikir saking bandane dalam bandane sehingga nih sedekah, nafkah nih belanja nih, kikir ing dalam manfaat sehingga nih paring manfaat, kikir ing dalam keahlian sehingga nih ular keahlian marang sinten kemawon ingkang bektahaken. Kikir ing dalam lobi sehingga nih siap untuk menjadi pelobi dan mediator ing dalam sedaya sing manfaat. Wallahu ta'ala alam. Kita ulang malih. Kanjeng Nabi merupakan ajwadan nas, wong sing paling loman. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi iku ajwada mayakun, luweh loman malih fi Ramadan ing wulan Ramadan. Kanjeng Nabi luweh loman malih ing wulan Ramadan. Hina ari kalane yalqahu nemone ing Kanjeng Nabi sapa Jibril malaikat Jibril. Ya. Nabi luweh loman malih ing wulan Ramadan ari kalane dipun temoni dening Jibril. Nah, hina yalqahu ari kalane nemoni wa kana lan ana Jibrilu malaikat Jibril yalqahu nemoni Kanjeng Nabi iku fi kulli lailatin ing dalem saben-saben dalu min Ramadhana saking wulan Ramadan fayudarisuhu ngajak ndres ing Rasulullah Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Pentingin pun mudarasatul Quran. Mempelajari Al-Quran. Kanjeng Nabi maos Jibril nyimak. Dados semaan Al-Quran menika dipun syariataken di dalile mudarasatun Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'a Jibril lil Quran. Deresi malaikat Jibril sartane Nabi ing dalam Al-Qur'an. Nggih. Ning nyuwun sewu, jenenge jari arep semaan ya kudune semaan tenanan. Aja jarine semaan sing maca ning jero, sing jaba mangan ngentekne soto karo ngentekne rokok, ngetupuk. Wis semaane, Kang. Heeh. Lah sing tok entekne apa? Soto. Bar ngono mulih, kuwi duduk semaan jenenge. Jadi semaan itu saking kata-kata sami ayas mau samaan. Lek niate semaan kudune lungguh mak celenet nggih tumak ninah ing dalam lungguhe midhangetaken dumateng Al-Qur'an. Aja sampai niate semaan tapi nyatane ning kono jagongan. Niki mboten pareng. Kula khawatir termasuk tiyang ingkang dipun dawaken dening Allah Ta'ala wonten ayatipun wa qala alladziina kafaru la tasma'u li hadzal Qur'an walghaw fihi la'allakum taghlibun. Lan padha ngucap sapa wong kafir la tasma'u li hadzal Qur'an, aja tok rungokne Qur'an iki. Walghaw fihi lan jago ngono lho, Mas. Fihi ari kalane Al-Qur'an diwaca. La'allakum taghlibun supaya sliramu kabeh iso menang. Demi Allah, orang kafir tidaklah kecuali ingin memalingkan kaum muslimin dari bacaan Al-Quran dan menyibukkan kaum muslimin dari Al-Quran. Ya, kita terusakan. Terus menika mboten merupakan sindiran nggih. Ini ngomong terus terang lek tujuanmu semaan Kang, kowe aja
aja liya kejaba ngrungokne. Nggih, makaten. Dan ini penting. Sebab jenenge Quran menika dawuhipun Kanjeng Nabi luwih kesit, luwih gampang ngucul timbang unta lek ditaleni. Unta ditaleni sik iso ucul. Al-Quran luwih malih. Sehingga ini perlu dipun taleni. Al-Quran menika kanthi mudarasah, kanthi ndres. Nggih, kanthi semaan. Wallahu taala alam. Nah, fala Rasulullah SAW lan yakti sapa Rasulullah, nggih, fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan yakti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina yalqahu Jibril ari kalane dipun temoni dening malaikat Jibril iku ajwadunas, menungso sing paling loman, bil khairi kanthi kebagusan, min ketinimbang ar-rihil mursalah, min ketinimbang ar-rihil mursalah, angin yang berhembus. Niki lho perumpamaan wong loman niku padha karo angin sing berhembus. Kula badhe tanglet. Angin niku lek berhembus, enek sing keri napa mboten? Parkir ning pinggir dalan, parkir ning pojokan, enten? Mboten enten. Angin niku lek liwat yo kabeh katut. Mboten enten sing mandek parkir, aku tak ngopi ning kene sik Kang, budal sik. Ora enek ngoten niku. Angin sak rombongane budal-budal kabeh. Lan angin niku mboten bakal mandek dari satu tempat kepada tempat yang lain. Dan angin itu adalah selalu membawa kebaikan. Nggih, pari dikawini karo angin. Jagung uwoh karo dikawini karo angin. Bahkan salak nggih ngoten. Wallahu taala alam. Nggih. Terus kita ulang malih, jeng Nabi menika merupakan menungso sing paling loman menungso malih ari kalane wonten ing wulan Ramadan, ari kalane dipun temoni dening malaikat Jibril alaihi salam, lan malaikat Jibril nemoni Kanjeng Nabi bendalu nggih nyimak bacaan Al-Qur'anipun Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hadis menika muttafaqun alaih. Hadis ingkang dipun sepakati dening Imam Bukhari ugi Imam Muslim wonten ing kitab sahihipun. Wallahu taala alam. Lajeng ingkang salajengipun saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha, qalat Sayyidah Aisyah dawuh, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-asra, lek mlebet ing 10 malam terakhir. Kana Rasulullah ana sapa Rasulullah idza dakhala al-asra, lek mlebet ing 10 malam terakhir, ahya al-laila, panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nguripne ing bengine. Wa aiqadha ahlahu, lan Rasulullah SAW gugah-gugah ing ahlahu, keluargane. Keluarga ingkang kamaksud garwanipun. Wa syadda al-mi'zara, lan ngencengne al-mi'zara ing lempengipun. Mi'zar niku tempat bebetan. Tiang niku bebetan, lek bebet nih nggih teng lempenge niku jenenge al-mi'zar. Nggih. Wonten ing hadis menika tuntunan saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piye carane ngurip-nguripne Lailatul Qadar. Inggih menika kanthi 3 perkawis. Sepindah ahyal laila. Aja malah bantale dikandeli, selimute dikandeli, kambale dikandeli, nanti Kang iktikaf gawane selimut kandel, nggih, sepon kandel, lajeng napa bantal mbus-mbus.
Sampean pengennya apa? Iktikaf niku klintu. Jenenge tiyang menika menawi nyambut Lailatul Qadar ora kok nyambut kanthi impen, ning mboten, ning nyambut kanthi ahya laila, nguripne bengine. Lan diarani nguripne benine ora kok kanthi demok-demokan HP ae. Kathah tiyang sing jarene arepe iktikaf. Iktikaf niku tujuanipun khalwah, menyendiri. Menyendiri kalian Allah Ta'ala. Lek sampean jari iktikaf, ya, jarine iktikaf, jarine khalwah. Ning nyatane sing digawa HP, sing dibuka-buka panggah Facebook, sing dibuka-buka panggah WA-ne, sing buka-buka panggah Instagram, sampean nyatane ora iktikaf, ora berkhalwah dengan Allah, tapi berkhalwah dengan HP. Wallahu taala alam. Tetes sepindah tuntunanipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ari kalane nyambut Lailatul Qadar kanthi ahyal lailah. Jenenge ahya niku nguripne, jenenge urip niku lawan saking mati, adapun turu niku bala kanca lan dulure mati. Jenenge nguripne kanthi melek-lekan. Lajeng wa aiqadha ahlahu lan gugah ing keluargane. Artosipun jenenge gugah ora mek gur butuhe kuwi tok, ning gugah hari kalane kesainan. Dipun aja qiyamul lail, dipun aja istighfar, dipun aja qiraatul Quran, mekaten lan sak piturutipun. Wasyadda al-mi'zar lan ngencengi sarunge. Ora kok dikendori sarunge, apa meneh ora panggah dicepot sarunge ora bebetan. Bebayani ngeten iki. Napa malih ing 10 malam terakhir bulan Ramadan. Menikalah kita ulang malih beberapa tuntunan saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dos pundi kita nyambut inggih menika malam Lailatul Qadar. Salajengipun ing mriki badhe kawula waosaken menapa ingkang dipun tulisaken dening Al Imam An-Nawawi Asy-Syafi'i wonten ing kitabipun Riyadhus Shalihin fi Hadji Sayyidil Mursalin bab babu fadli qiyamil lailatul qadri wa bayanu arja layaliha. Bab tentang keutamaan qiyam Lailatul Qadar lan bab tentang arja paling dipun harapakanipun bayan arja layaliha. Penginti to sing kira-kira mendekati malam Lailatul Qadar. Allah Subhanahu wa taala ndawuhaken wonten ing surat Al-Qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar. Wa ma adraka ma lailatul qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Wa ma adraka ma lailatul qadri. Lailatul qadri khairun min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Ayat Al-Quran surat Al-Qadar sedayane berbicara tentang keutamaan, kemuliaan malam Lailatul Qadar. Lan dialani malam Lailatul Qadar mboten diarani malam Lailatul Qadar kejaba krana mulyane bengi niku wau. Allah Ta'ala ndawakan inna satemene ingsun angzalnahu wus nurunaken hu ing Al-Qur'an fi lailatul qadri ing malam Lailatul Qadar. Al-Qur'an merupakan petunjuk dari Allah. Mboten mungkin sesuatu yang merupakan petunjuk kejaba Allah Ta'ala pilih wekdal turunipun wekdal ingkang mulya. Empai jawabai elek ngedekne omah digolekne hitungan sing apik, wektu sing apik Allah Ta'ala luweh. Nggih. Mulane ari kalane Allah Ta'ala wonten ayat menika ndawuhaken inna anzalnahu fi lailatul qadar, nedahaken mulyane malam Lailatul Qadar. Sebab malam Lailatul Qadar
merupakan malam ingkang Allah taala turunake Al-Qur'an. Lan wonten ing Al-Qur'an ayat ingkang lintu Allah taala dawuhaken syahrul ramadhan alladzi unzila fihil Qur'an. Saking surat Al-Baqarah menika lan ugi surat Al-Qadar kita saged mangertosi bilih dipun turunaken Al-Qur'an wonten ing malam Lailatul Qadar lan malam Lailatul Qadar nggone wonten ing wulan Ramadan berdasarkan surat Al-Baqarah. Syahrul Ramadhan alladzi unzila fihil Qur'an. Wulan Ramadan merupakan wulan ingkang dipun turunaken Al-Qur'an teng mriku. Lajeng Allah taala dawuhaken sasampunipun dawuhaken inna anzalnahu fi lailatul qadar. Allah taala dawuh wa ma adraka ma lailatul qadar. Ana to ngerti sapa sliramu apa sing diarani malam Lailatul Qadar? Pertanyaan menika pertanyaan untuk membesarkan. Tahukah kalian malam Lailatul Qadar? Ketika ada pertanyaan tersebut, hati akan semakin rindu untuk tahu apa yang dimaksudkan dengan malam Lailatul Qadar. Lajeng Allah taala ndawaken Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar iku khairun luwih apik min alfi syahr ketinimbang 1000 wulan. Malam Lailatul Qadar luwih apik timbang 1000 wulan sing ora ana malam Lailatul Qadari. Allah Subhanahu wa taala sing nyiptakne awan, sing nyiptakne bengi, hake Allah taala milih di antara malam-malam ingkang wonten ingkang Allah taala mulyani. Ugi hakipun Allah nyiptakaken siang lan milih siang endi sing paling mulya. Anapun siang sing paling mulya 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Anapun malam sing paling mulya 10 malam terakhir bulan Ramadan, khususipun malam Lailatul Qadar. Wallahu taala alam. Wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Allah taala ndawaken Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Kenapa dheweke merupakan malam sing luwih utama saking 1000 bulan? Allah taala ndawaken tanazzalul malaikatu warruhu fiha. Tanazzalul malaikah, malaikat tumurun. Warruhu ugi malaikat Jibril. Malaikat Jibril diarani ar-ruh sebab malaikat Jibril nggawa wahyu ingkang wahyu merupakan sebab uripipun manah. Kados dene ruh merupakan sebab uripun jasad. Malaikat Jibril nggawa wahyu ingkang kanthi wahyu kala wau ndadekne uripipun manah. Tanazzalul malaikah, malaikat padha tumurun. Waruh ugi malaikat Jibril. Fiha ing malam niku wau min kulli amr nggawa perkara-perkara sing penting. Para malaikat mboten dipun turunaken dening Allah taala kejawi dipun turunaken beto masalah, beto maslahat, beto kemanfaatan. Mboten untuk hal yang sia-sia para malaikat menawi dipun turunaken. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha min kulli amr. Lajeng Allah taala ndawaken salamun hiya, keselamatan hiya utawi malam Lailatul Qadar hatta matla'il fajr, sehingga ini meletai fajar. Maksudipun ing dalem malam Lailatul Qadar menika sak wengi bedetet. Napa diarani bedetet? Sak wengi full. Bahkan bersama terbitnya fajar kebaikan itu masih tetap ada. Wallahu taala alam. Lajeng dipun dawuhaken dumateng enten pernyataan menika kila dipun tangletaken lil Husain dumateng Husain bin Fadl. Alaisa qad qadarallahu al maqadira qabla an yakhluqas samawat wal ard? Qala na'am. Kila fama makna Lailatul Qadar? Enten pitakonan dumateng Husain bin Fadl. Alaisa ana ta ora qad qaddara Allahu. Naam. Naam. Alaisa qad qaddara lillahi al-maqadir qabla an yakhluqa as-samawati wal ard.
Allah Ta'ala wis nentokne takdir sadurunge nyiptakne langit lan bumi. Husain dawuhaken, "Na'am, iya." Kila dipun tangletaken malih. Fama makna Lailatul Qadar? Lek ngono apa sing diarani malam Lailatul Qadar? Dipun dawuhaken ing mriki, qal saukul maqadir. Saukul maqadir dipun giringipun takdir allati khalaqaha ingkang Allah Ta'ala sampun ciptakaken ilal mawaqit marang titiwancine tangfidil qada'i wal qadar, tangfidil qada' al muqaddar, titiwancine takdir sing wis dipun tentokaken dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lajeng Ibnu Abbas tarjumanil Quran Habrul Ummah Ibnu Amin Nabi SAW menjelaskan ngenani hakikat malam Lailatul Qadar. Qala Ibnu Abbas wa ghairuhu anzalallahul Qur'ana jumlatan wahidatan minal lauhil mahfuz ilal baitil izzah. Allah Ta'ala nurunakan Al-Quran jumlatan wahidatan sekaligus minal lauhil mahfuz saking lauhil mahfuz ila baitil izzah dumateng baitul izzah minas sama'i dunya saking langit dunya summa nazala mufarraqan bihasabil waqa'i fi 23 sanatan. Lajeng dipun turunaken secara sedikit demi sedikit dalam 23 tahun. Dados makna kalimat nggih wa ma adraka ma inna anzalnahu fi lailatul qadar, makna inna anzalnahu fi lailatul qadar bila Allah Ta'ala nurunaken Al-Quran saking lauhul mahfuz dumateng baitul izzah wektunipun wonten ing malam Lailatul Qadar. Bibar menika Al-Quran dipun turunaken secara terpisah sedikit demi sedikit sesuai kalian inggih menika sesuai kalian inggih menika kejadian-kejadian ingkang magepokan kalian hukum, ingkang magepokan kalian hukum. Anapun makna salamun hiya Lailatul Qadri salamun wa khairun, jenenge malam Lailatul Qadar malam keselamatan, wa khairun lan malam kesainan ya mingkul liha saking sedaya bengine, artinya seluruh malam itu terpenuhi dengan kebaikan dan keselamatan ya. Nah, laisa fiha syarrun, wonten ing wengi Lailatul Qadar ndak ada jeleknya sama sekali. Qala Mujahid, Imam Mujahid bin Jabir Al-Makki dawuh nih, yakni maksudipun anna Lailatul Qadri salimatun la yastati'u asyaitan ayya'mala fiha su'an wala an yuhditsa fiha adza. Malam Lailatul Qadar merupakan malam ingkang selamat. La yastati'u asyaitan, syaitan mboten mampu ayya'mala fiha su'an, berbuat kejelekan wonten ing malam Lailatul Qadar kala wau. Wala ayyuhditsa fiha adza, lan setan tidak mungkin mampu untuk mengadakan gangguan di malam Lailatul Qadar. Menikalah mulane malam Lailatul Qadar dipun sebut salamun, keselamatan, karena semuanya adalah kebaikan, tidak akan kejelekan sama sekali, dan syaitan tidak mampu untuk mengganggu siapapun di malam Lailatul Qadar tersebut. Wallahu ta'ala alam. Anapun hadis ingkang magepokan kalam malam Lailatul Qadar sepindah. Hadis ingkang dipun riwayataken dening Imam Bukhari lan Muslim muttafaqun alaih. Qala al-Imam Abu Zakaria Yahya ibn Syaraf Muhyiddin An-Nawawi Asy-Syafi'i rahimahullahu taala wa an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, lan saking Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi qol panjenenganipun dawuh man qama Lailatul Qadri, sapane wong sing nglaksanaken qiyam ing Lailatul Qadar. Nggih.
qiyamul lail wonten ing malam Lailatul Qadar. Imanan kanthi iman wahtisaba. Nggih. Lan ngarep-ngarep ing ganjaran saking Allah Ta'ala. Iman tentang kemuliaannya. Iman tentang keistimewaannya. Iman bilih malam Lailatul Qadar luwih mulya ketinimbang 1000 bulan. Iman bilih sedaya ketaatan wonten ing wulan ing dalu menika merupakan bernilai dan dilipat gandakan pahalanya dening Allah Subhanahu wa taala. Nabi ndawaken ghufira mongko bakal kaapura lahu kang gini piyambake ma taqaddama min dzambi. Ma menapa taqaddama sing wis keladuk min dzambihi saking dosane. Siapa saja yang melakukan qiyamul lail di malam Lailatul Qadar dengan penuh iman dan berharap akan pahala di sisi Allah, maka akan diampuni baginya dosa yang telah berlalu. Dosa yang telah berlalu. Dikatakan dosa yang telah berlalu di sini tanpa dikecualikan. Dosa apa saja. Tapi tentunya adalah kecuali dosa besar, maka dosa besar adalah harus dengan taubat, atau seandainya dosa-dosa kecil sudah habis dengan selain qiyam di malam Lailatul Qadar, maka Allah Ta'ala tak akan menyia-siakan pahala hamba, sehingga apa yang ia lakukan dari qiyam Lailatul Qadar bisa meringankan dosa besar yang ia lakukan walaupun ia belum bertobat. Atau kalau seandainya ia tidak memiliki dosa besar, di mana apabila ia berbuat dosa besar senantiasa selalu bertobat kepada Allah, maka berarti dosa besarnya tidak ada. Karena orang yang bertobat dari dosa itu terampuni dosa dan kesalahannya. Ya, kalau begitu apa gunanya qiyam Lailatul Qadar? Para ulama mengatakan apabila dosa besarnya sudah habis, dosa kecilnya sudah terampuni semuanya, maka niscaya Allah Ta'ala tidak akan menyia-siakan amal kebaikan hamba, dan ketaatan tersebut akan digunakan untuk mengcover dan mengangkat dan meninggikan derajat hamba di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala alam. Hadis ingkang salajengipun qala Imam Abu Zakaria Yahya ibnu Syaraf Muhyiddin An-Nawawi Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Wa an Ibni Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, lan saking sahabat Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma. Anna rijalan sak temene wonten beberapa orang min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking para sahabatipun Kanjeng Nabi uru diketokne Lailatul Qadar fil manami ing sarenipun. Artinya mereka tidak hanya satu orang, mimpi. Ya, mimpi ditunjukkan malam Lailatul Qadar. Fis sab'il awakhir ing pitung wengi ingkang terakhir. Pitung wengi terakhir itu mulai malam pinten? 23. Malam 23, malam 24, malam selawi, malam 26, malam 27, malam 28, malam 29. Menikahlah nggih menika 7 malam terakhir. Kita ulang malih. Kalau Rasulullah SAW ya, jadi para sahabat podo ngimpine meh podo, lajeng lapor dumateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi, aku berpendapat ru'yakum impenmu kot tawa taat kok nyocoki. Paijo sing diimpekne padha karo katemo sing diimpekne padha karo Kadijan padha karo sing diimpekne Abdullah padha karo sing diimpekne para sahabat Rasulullah. Hampir semuanya yang mimpi tentang malam Lailatul Qadar impiannya hampir sama. Apa itu? Bahwa malam Lailatul Qadar adalah 7 malam terakhir. Ya. Nabi dawuh, aku berpendapat ru'yakum impenmu kot tawa taat wis nyocoki fis sab'il awakhir ing pitung wengi sing terakhir. Faman mongko sapane wengi kana sing ana sapa man mutaharriha, bener-bener pengin goleki malam Lailatul Qadar. Falyatakharraha mongko becik supaya dhewe goleki kanthi nemen-nemeni fis sab'il awakhir ing pitung wengi sing terakhir.
akhir. Ya, dengan memperbanyak bacaan Al-Quran. Ya, dengan memperbanyak qiyamul lail. Ya, dengan memperbanyak zikir, dengan memperbanyak tasbih. Dengan memperbanyak zikir yang dianjurkan untuk diucapkan di malam Lailatul Qadar, seandainya ia berharap malam Lailatul Qadar tersebut adanya. Wallahu ta'ala alam. Qala al-hafidh dawsapu al-imam al-hafidh Ibnu Hajar fil hadisi, wonten ing hadis menika dilalatun, merupakan bukti, merupakan dalil ala izami qadri ru'ya, gedene kadar nilai impen niku wau, wa jawazil istinadi ilaiha, lan parengipun bersandar dumateng ru'ya, dumateng impen, fil istidlal alal umuril wujudiyah, ing dalam netepaken dalil ing atase perkara-perkara sing nyata kasab moto, bisarti kelawan syarat alla tukhalifa al-qawaid syar'iyyah, ojo sampai nyulayani kaidah-kaidah syar'i. Ya, artinya mimpi itu sendiri tidak bisa untuk jadi dalil, tapi tidak mengapa mengambil pelajaran dari mimpi selagi mimpi itu tidak bertentangan dengan kaidah-kaidah syar'iyyah. Ya, wallahu ta'ala alam, wallahu ta'ala alam. Ya, mangkatan ingkang salajengipun, lan insyaallah wong mukmin niku lek mimpi menika merupakan sebagian saking saking sabiina nubuwah. Jadi mukmin, mimpi nih seorang mukmin itu 1/70 dari kenabian. Wallahu taala alam. Hadis ingkang salajengipun, qala al-Imam Abu Zakaria Yahya ibnu Syaraf Muhyiddin An-Nawawi Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Okay. Wa an Aisyah radhiyallahu taala anha, lan saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha qalat, panjenenganipun dawuh, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana utawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yujawiru fil asri al-awakhir. Yujawiru, kalimat yujawiru ay ya'takifu, i'tikaf fil asril awakhir, wonten ing 10 malam terakhir. Yatakharra lailatul qadri, beliau berharap akan malam Lailatul Qadar, fiha ing malam kala wau, 10 malam terakhir, al asril awakhir. Ya, demikian. Min Ramadan, saking Ramadan. Masalah di mana seorang akan beriktikaf? Beriktikaf adalah di masjid. Menjadi masalah, masjid mana yang dimaksud? Sebagian dari ulama ada yang mengatakan masjid yang dilaksanakan Jum'ah di situ. Kenapa? Agar ketika ia Jum'ah tidak perlu untuk keluar dari iktikafnya. Ada yang mengatakan iktikaf adalah di masjid yang dilaksanakan untuk sholat berjamaah. Sehingga apapun bangunan yang dimaksudkan untuk sholat berjamaah, walaupun dijenengi pendopo, jenenge jeneng sentong tengah, lainnya sentong tengah itu jenenge siji, maka itu insya Allah masuk di dalamnya kalimat masjid. Wallahu ta'ala alam. Bahkan saya pernah di Saudi sholat berjamaah. Ayo kita sholat di mana? Di sini masjid kita. Di mana masjidnya? Neng Soriwit. Kenapa? Karena memang belum ada masjid. Disitulah masjidnya. Di mana yang di situ mereka melaksanakan sholat berjamaah, itulah masjid. Bahkan Rasulullah SAW mengatakan, ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Walaupun kalimat masjid itu identik dengan sebuah bangunan yang dikhususkan untuk sholat. Wallahu ta'ala alam. Nah, artinya pendapat para ulama tidak keluar dari satu masjid yang digunakan untuk sholat berjamaah. Sebab dawuhipun Allah Ta'ala, wala tubashiruhunna wa antum aqifuna fil masajid. Ojo sampai seliramu ngumpuli bojo-bojomu sementara seliramu kabeh dalam keadaan beriktikaf di masjid. Ya. Sebagian dari ulama mengatakan yang dimaksudkan masjid adalah masjid yang digunakan untuk sholat berjamaah. Sebagian lagi mengatakan masjid yang digunakan untuk sholat berjamaah. Tentunya yang kedua ini adalah lebih mendekati. Pendapat yang ketiga, mengatakan bahwa iktikaf tidak ada kecuali di 3 masjid. Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, dan Masjid Nabawi.
Al-Haramus Syarif di Madinah. Wallahu taala alam. Ning tentunipun rahmati Allah taala menika jembar dawa lan amba kaliman al-masajid ingkang leres inggih menika mencakup sedaya masjid. Wallahu taala alam. Sehingga tidak boleh dibedakan antara masjid satu dengan masjid yang lain. Masalah apabila sebagian dari masjid mengadakan kajian, terus kita sampai pergi untuk safar, bolehkah kita? Boleh. Ketika tujuannya bukan i'tikaf, tapi ketika tujuannya kajian. Nanti tenongnya di rumah nih, omongan lan niat nih, tiga. Nah nih, karena kita melebihkan sebagian dari masjid atas masjid yang lain itu tidak boleh. Kemuliaan masjid adalah Allah Ta'ala yang menentukan. Masjid manapun itu sama. Wallahu ta'ala alam. Tapi apabila masjid yang dimaksud, walaupun sampai menempuh jarak safar, maka tujuannya adalah untuk ilmu, maka itu dibolehkan. Wallahu ta'ala alam. Kita teruskan. Taharra lailatul qadri fil asril awakhir min Ramadan. Ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam yujawiru panjenenganipun i'tikaf fil asril awakhir wonten ing 10 malam terakhir min Ramadan saking Ramadan wa yaqul lan panjenenganipun dawuh taharrau nemen-nemenono Lailatul Qadri ing Lailatul Qadar fil asril awakhir ing 10 malam terakhir min Ramadan saking bulan Ramadan. Menika perintahipun Rasulullah nas saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supatose bersungguh-sungguh ing dalam 10 malam terakhir saking bulan Ramadan. Muttafaqun alaih. Hadis ingkang salajengipun saking hadis kalau jelas pilih namanya malam Lailatul Qadar adalah 10 malam terakhir. Saderengipun jelas malih pilih malam Lailatul Qadar adalah 7 malam terakhir. Sebagian saking riwayat wonten ing dawuhaken pilih malam Lailatul Qadar suatu ketika pernah terjadi wonten ing malam ke-21. Critanipun ngeten. Kanjeng Nabi Muhammad SAW pernah mimpi, impenipun panjenenganipun dipun paringi tondo malam Lailatul Qadar lek panjenengan menika sujud wonten ing lumpur. Lajeng malam 21 menika terjadi hujan. Wonten Madinah hujan. Udane deres sampai ndadekne Masjid Rasulullah trocoh, pasolatane Kanjeng Nabi trocoh. Lajeng wonten ing paginipun tanggal 21 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat subuh berjamaah kalian para sahabatipun, ari kalanipun salam para sahabat noleh. Para sahabat ningali alikan Rasulullah noleh, Rasulullah dalam keadaan glubrut napa? Endut. Berarti saking menika dipun jelasaken dening para ulama jenenge malam Lailatul Qadar boten khusus 7 malam terakhir ning memungkinkan di malam-malam tertentu di antara tahun tertentu adalah di malam 21 sebagaimana menika pernah terjadi wonten ing zamanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ing pundi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun paringi pirsa dening Allah pilih tondo malam Lailatul Qadar lek panjenengane sujud di atas lumpur. Kejadian sujudi Rasulullah di atas lumpur adalah subuh hari 21. Sehingga nih para ulama ndawuhaken pilih mungkin malam Lailatul Qadar boten pitung wengi sing terakhir lan mungkin malam Lailatul Qadar wonten ing malam selikur. Wallahu taala alam. Hadis ingkang salajengipun, hadis ingkang nomor salajengipun. Qala al-Imam Abu Zakaria Yahya ibnu Syaraf Muhyiddin An-Nawawi Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Wa anha lan saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha ugi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala panjenenganipun dawuh isine dawuh taharrau nemen-nemenono Lailatul Qadri ing malam Lailatul Qadar
fil witri minal asril awakhir. Fil witri ing dalam sing ganjil minal asril awakhir saking 10 wengi sing terakhir min Ramadhana saking wulan Ramadan. Kalimat fil witri sing ganjil maksudnya menapa? Al hadi wal ishrin, selikur. Bahkan kula aturaken wau bilih Nabi pernah ngalami malam Lailatul Qadar malam selikur. Wasalisah wal ishrin lan malam 23. Wal khamisah wal ishrin malam selawe. Wa as-sabi'ah wal ishrin malam 17. Wa tasi'ah wal ishrin malam 29. Wallahu taala alam. Sampun wancine maghrib nggih. Zahabadz dhama'u wabtalatil uruqu wa sabatal ajru insyaallah taala. Kula tambah sekedhik mawon dawuhipun Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani Asy-Syafi'i. Qala al-Hafidz dawuh sapa Al-Imam Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani Asy-Syafi'i rahimahullahu taala, Lailatul Qadri malam Lailatul Qadar iku munkhasiratun terbatas fi Ramadan wonten ing wulan Ramadan, summa fil asril awakhir lajeng seteng 10 malam terakhir, summa fi autarin fi autarihi lajeng wonten ing malam-malam ganjiripun fi laila la fi lailatin bi ainiha, boten khusus malam tertentu. Wa hadha huwa alladhi yadullu alaihi majmu'ul akhbar al-walidah fiha. Menikalah ingkang dipun tedakaken dening dalil-dalil ingkang wonten. Wa qala ba'dama dzakara al-ikhtilafa fiha ala sittati wa arba'ina qaulan wa arjahuha lan sing paling rajih kulluha sedayane annaha fi witrin minal asril akhiri sak temani malam Lailatul Qadar malam ingkang ganjil saking 10 malam terakhir. Wa innama taqilu wa arjaha indal jumhur lailah sab'a wa ishrin ning tetapi nih malam Lailatul Qadar menika pindah-pindah sebab kadang yo malam selikur barang lan menurut jumhur malam sing paling diharapkan adalah malam 17. Sehingga nyun sewu malam 27 di Makkah Al-Mukarramah Al-Haramus Syarif padet bedetet saking katahe tiang ingkang nekani malam 27 wonten ing Madinah utawi wonten ing Makkah. Menika ingkang saged kula aturaken mugi manfaat. Zahabat dzama wa talatul uruq wa sabatal ajr insyaallah. Wa subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.